Dumangawara-wara-warahan ngarane ngagangsa tetek kaya butuh. Ora dawuh, Mas. Kowe iso Mas padake ra. Sing lungguh ning nggon pekusiran Kreta Jaladara kae sapa? Wah, mboten pangling. Nek Gusti Aki, lah ya anggepe kae apa? Gur sak kusir metengkreng. Eneng dhuwur kusiran. Pe dadi kusire Prabu Kresna bagusi gleling. Aduh, karo sila tumpang. Dudut. Alah. Rawani ngajar. Kowe wani ngajar apa ora? Tina, idak-idak karo Setyaki kaya ngono kae. Ora wani ngajar, aja diadi putra Mandara putrane Prabu Saryapati. Wajare nika. Mangkahan grosrut sumbar lindu bumi gonceng umal ketuk umekan coloni di wah Setyaki wong bungkek kakek wong kunting danting welkrang ning pekusiran Kreta Jaladara gleleng pacakmu anggep apa Burisrawa menungso kekamban bedahan cangkem ngombe takre ember hus padake jaran dosaku apa luputku apa aku gelandang saka pakusiraning Kreta kowe tanpa suba sita tata krama ora ngajeni ora sudi ngajeni menungso kok dapurmu tanggo apa mulo pedian Sugih kendel Pandawani apa abamu Setyaki Prabaran kowe nyata wong sekti Mandra iso ngalahke Burisrawa maju ke para ngarsa garingan kok ketemu kelakonmu
Gris larat wis rawa jemari mati dening aku derajat apa nek kok nyolowadi temen iki Kurawa kok dadi grudugan ampyak awur-awur wah ai Anut lakuning Kurawa muni patine Sang Abimanyu kena ing cidra kira risang Setyaki menyat ngata Koko Prabu ketiwasan ning apa katembing marga Pancakala tanding kaliyan Burisrawa dereng marem raos sing manah kula Kakang Burisrawa nguncati Koko Prabu prastiyaning manah kula meneng ngantos mados perang ageng Baratayuda menawi Burisrawa ketingal benjang tandingipun kula nek kowe wani tenan wantun lan maripun dinten menika Kurawa sengadi badhe ngranjak kaliyan Koko Prabu Sri Bathara Kresna aja semelang Setyaki ibarate Kurawa kae tak anggep kae wujuding Srenggala pun kakang iki singa barong Srenggala kuwi asu ajak aku iki singa wis to arep dikaya apa ora-orane yen to pun kakang bakal mundur jangka wis mingkira tak adepani Kacarita saking para Kurawa ngroyok ngranjab Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna datan miris raos sing penggalih eling-eling Prabu Kresna darbe pusaka jemparing Kyai Kesawa ingkang mapan wonten ing rikma menawi kakebataken rikmanira Narendra Dwarawati jelek dadi brahala gunung gedene Laruta saking kudha sang kula yen tanah mutusa sang Sri radal Kurawa kowe ngroyok karo aku kowe bosen urip kowe nek aku wis niat mateni karo tak pitesi siji-siji modar saiki ning ora kudu mengkono janganing Dewaya tak kipatake sumyur kowe ah
Yaksa gra rupane sedeng Narendra yaksa laku Pak pikir-pikir sing marai geger sing marai rame ora ya mung kamukten negara Ngastina timbang negara Tira ki dadi rame nuwuhake peperangan kang gegirisi mongko perang kuwi wengis perang kuwi kejem dereke Ngastina tak untale dina iki Yo, Pak Warudaya ngapa kater kali codhe sapa sing gawe? Kaki Kresna. Aja meneh kok mung negara Ngastina jagat iki mbok gulung kelakon. Ning apa ya ngono jangkaning dewa? Yen kagulun wis bisa nekseni. Yen to Bratayuda iki bakal dumadi. Jangkaning dewa bakal ketekan. Wis mrujata sawetara. Aja nganti negara Ngastina kok mbok untal geger iki mengko rutata dhisik. Kresna ngono timbalan ngadhawuh yen arepa dikaya ngapa jangka kang mesti nulis apa meneh weda wis pinaringake kelawan jeneng sira Ditarsara lan Bagawan Gita tegese Bratayuda kudu dadi jeneng ulun wis nekseni inggih Bukul kejaba saka iku Kaki Kresna aja lali apa sing dadi penyuwune kadangmu si Janaka boyongen Kunti Talibrata Yaki wonten timbalan sing ajar. Yo. Jroning pun Kakang lumaku duta mekana negara. Ngastina iki maupun Kakang ora mung klebate kang raka ngamungga Yayi Prabu Karna. Menapa Koko Prabu Karna mboten kepareng lenggah? Ora. Dadi pun Kakang Prapta Karna kuwi ora katon. Ora kepenak rasane ngati coba. Ayo dilacak nyandi lakune si Karna. Monggo Koko Prabu.
Kadangipun Kakang Yayi Karna kula wonten timbalan ngadhari Koko Prabu duh adiku adiku Karna rikala pun Kakang Praptana Negara Dina Siadi kok ora katon ora lenggah Siadi jengkar menyang endi lan ana perkara apa ya inggih Koko Prabu sedaya lepat diagung pangan sama paduka Kanjeng Koko Prabu ngaten milanipun Koko Prabu rawuh wonten negaring dina kula boten ketangan kula ngreksa dumateng kawibawan paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Sin Bathara Kresna menika namung karibetan bab perkawis kula pramila kula kepara ngruwiyini kula mire saking pepanggihan agung negari Astina oh inggih Koko Prabu ya Karna kula mboten dawuh Koko Prabu Bratayuda iki bakal dumadi lho Karna oh ngaten Koko Prabu iya sebab Yayi Duryudana ngukuhi bumi Astina mula gelem ora gelem Bratayuda bakal dumadi lah yen ana lelakon kaya mengkono kuwi mau reh ning Yayi Karna kuwi arek Pandhawa kang tinemu tuwa sira iku atmajan Kanjeng Dewi Kunti Taribrata nadyan seje Rama nanging tunggal ibu Yayi panyuwune kadangmu para Pandhawa eba bungae ngati-ngati para Pandhawa Siadi kepareng kondur kumpul kawan kadang-kadang para Pandhawa piye ya aduh Koko Prabu nggih manah kotan kota dan Koko Prabu dene paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh kados mekaten namung saderengipun ingkang raya lepat diagung pangaksama paduka paripaksa kula boten saged nglampahi dawuhipun Koko Prabu lho sababe apa Koko Prabu estanipun lampah kula ingkang mekaten menika kula nyengkuyung adi kula para Pandhawa kula badhe nderek bengkas angkara murka reretune jagat kula menika menawi dipun tingali sak klebatan kula menika kados tiyang ingkang mbelani angkara murka nanging kula menika mbelani adi kula para Pandhawa lho Koko Prabu lho sik to sik aja bingung karo pun Kakang kok Siadi bisa ngendika yen to kowe iki mbelani Pandhawa melu bengkas angkara murka iki buktine apa lah wong kowe iki malah kumpul karo kula Koko Prabu persajan kemawon kula nyengkakaken kaliyan angkara murka liripun Yayi Prabu Duryudana menika menawi boten kula ubupi boten kula sengkakaken boten pantun Bandayuda boten pantun perang Prabu Duryudana menika ratu jiring getih wedi mati mila tansah kula ubupi tansah kula bebulih manahipun supados pantun lan kula pitados menawi Kurawa tandhingan para Pandhawa bangginipun sepinten kegiatanipun wonten pundi tartamtu badhe lebur tumpur tanpa dadi lah banjur Siadi lah banjur kowe kepiye menawi perlu kula badhe tumut maguting ayuda mboten kula badhe kasuran tandhingan para Pandhawa kok jeneng gampang lho Karna pun Kakang aja mbok apusi kowe kuwi duwe pusaka sing ampuh paringane Kang Rama Kukul sing Bang Bathara Surya aja mbok anggap pun Kakang kok ora mangerteni kowe kuwi duwe anting-anting panunggul mani ing Surya lan kowe duwe kawaca Krewaja sing daya panguwasane ora tedas gegaman lha apa kaya ngono ku ora bakal mbebayani aduh Koko Prabu kekilapan menapa Koko Prabu ingkang soca Bathara kang paningal sewu sing Bang Bathara Wisnu iki sampun nyarira dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu menapa kula kedah walaka Koko Prabu dinten menika sandi tama kawedhar
liripun gegebenganing manah kula wedharaken ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu, kula sampun boten gadhahi menapa-menapa. Pusaka paringanipun Kanjeng Rama kulun Wang Bathara Surya. Anting-anting setya man ing Surya sarta kawaca krewaja. Ugi paringanipun Kanjeng Rama kulun Bathara Surya sampun rinajut ing dewa dipun rajut kawan kulun Sang Hyang Bathara Indra. Dados kula menika namung badan sapata boten gadhahi kekiyatan menapa-menapa Koko Prabu. Ing tembbenipun upamya alit saged ageng dumuginipun pejah nipaduka pun karna kula rila gawa lair tusin batos sauger Kurawa trah angkara murka saged sirna menawi perlu kula inggih tumut sirna wonten madyaning palagan ning adi kula para Pandhawa saged unggule ngayuda Koko Prabu. Kan ora nyono yen to jroning gegebengan Tyasira Yayi kaya mengkono apike lan gawe bombong Tyasing pun kakek tembunge becike Karna kuwi ditutupi ala yen sing nyawang kuwi kurang permana diarani Karna kuwi wong angkara murka ngubupi tumindak cidra nanging ora ngerti ya jroning batinmu kuwi ana kencana mulya sing gawe senenging aku ning sagung para dumadi. Ya Karna pun kakang nekseni kang dadi prastiyamu. Sampun Koko Prabu. Dinten menika kacepeta semanten kemawon nggihipun pepanggihan. Mangke mindhak juwarehi sarta mangke menawi kadenangan kaliyan Kurawa kirang prayogi. Pinanggih benjang tempuh ing damel Baratayuda Jaya binangun Koko Prabu. Karna ora nyono yakin yen gegebengan kang luhur ya pun kakang nekseni sing dadi prastiyamu ngaten Koko Prabu ya tasih dipun lajengaken menika lho isih lho tasih to menika dapurmu takon tasih to menika aku kudu ketemu karo Kanjeng Bibi Kunti Taribrata. Tepine Bengawan nggih punika warnanipun Kanjeng Ratu Kunti Taribrata ya Kanjeng Ratu Jimat ingkang nedya sesuci nenuwun dumateng purbaning Gusti Denira nenuwun marang purbaning kawasa. Kocap dereng ngantos paripurna kedadak praptan ingkang putra Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Nawi saya katriya Triyasmara marang Risang Kadirate Rate ratu-ratune wong condang Kembang Jaya Kusuma asimring kula mawas padake iki kaya kaki Prabu Sri Bathara Prapta inggih Kanjeng Bibi
Kula ingkang seman pangabekti kula katur Bibi. Ya Kaki Kresna tenget panarimanipun Bibi. Ana wikanti apa kula duh Bibi? Dinten menika kula netepi darmane gesang kula minangka dutaning Pandhawa. Nyemutaken Yayi Prabu Duryudana. Inggih menika kula nyuwun langsung ing kamukten negaring Astina ketingalipun Yayi Duryudana ngukui kamukten negaring Astina. Tan kula badhe dumados Baratayuda Jaya pinangun. Mengkono kira Kaki Kresna. Inggih. Kanjeng Bibi mila saking menika. Mboten cicah paduka Kanjeng Bibi menggalaken ingkang amrat. Nggih Kaki Kresna. Ora ketang sak klebatan aku kudu ketemu kelawan kadang ing Awangga. Sampun. Sampun. Menika dereng pancinipun. Ing tembenipun paduka Kanjeng Bibi Kunti badhe pinanggih kaliyan Yayi Karna. Menawi dinten menika kula paduka mboten saged pinanggih kaliyan Yayi Karna jalaran kula piyambak kemawon. Rikalanipun kula dumugi wonten negaring Astina. Palengganipun Yayi Karna menika pinanggih sumpuk. Mengkono inggih. Menawi saking menika, serupanipun ingkang kita para Pandhawa dinten menika, paduka Kanjeng Bibi Kunti keparing monggo kula dherekaken kondur dumateng negari Wirata Kempakawan ingkang kita para Pandhawa sareng sak lampah kula.